야야야야
bất an, ông hát gần đến chỗ kia. Dharma Putra hati-hati wong ayu, ayo sholat ondo tak segai. Sit
bias mbak ajas mana pak pak dulu dewe yo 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 upama siramu sekar melati pripun mbak seni aku kumbang Rokang tak tersemani
nganti sak gedhaing bumi. Siro tetep tak upati Jawa Timur tak paranti, Jawa Tengah tak upati, Jawa Barat ora keri. Kakang tansah upati yang sayang, sayangku seribu sayang, tak cinta, cintaku sejuta cinta, rindu, rinduku seratus rindu. Cahayu so kapan bisa ketemu, wong ayu kok enggal bali. Pun kakang tansah ngenteni cinta, cinta aku cinta, cintaku sejuta cinta. Eh duga nih, si drum cek duta. Asik. Turoga Darmo Putra Terope Sri Tanjung Pak Sikin. Saklumaing jagat iki mung sira kang tak enteni nganti sak bedhaing bumi. Siro tetep tak upati Jawa Timur tak paranti, Jawa Tengah tak ubeni, Jawa Barat ora keri. Behra ono sing ngerti yang sayang, sayangku seribu sayang, tak cinta, cintaku sejuta cinta, rindu, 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 rinduku seratus rindu. Cahayu so kapan bisa ketemu, wong ayu kok enggal bali, pun kakang tansah ngenteni cinta-cinta aku cinta, aku sejuta cinta.
Mbak Lucy, Mbak Lucy, Mbak Pia, monggo do Aldo. Oke, Mas. Pamit, pamitan karo masyarakat Desa Bendoho. Pamitan satu persatu ya Cahayu. Matur sembah nuwun katraken dumateng sedaya masyarakat Bendoho sekalian tuan rumah Bunda. Semoga dilancarkan rezekinya. Terima kasih. Amin. Apabila ada kesalahan kata dari saya, pianya sekarang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga berkah barokah untuk keluarga besar. Angkat Mbak Lucy. Jidul ke sematan ugi. Jangan sampai panggil sepuluh. Buat bila mana kesalahan, bila mana ada kesalahan. Minta maaf yang sebesar-besarnya. Jempar nek maturun. Mungkin-mungkin masyarakat. Berdoa adem ayam tantrum. Sukses. Cak Bobo. Mungkin-mungkin Mbak Paling. Perayukane ditambah sholat. Ayo Mbak, jasa sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya sedelo.
ya, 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 ya. Ya. Hey. Good job. Yeah. Yo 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 yo. Ya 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 ya. Enjing Peter kemuru. Oh, kagumnya berdati. Ha. Iki gegere nyapa iki, Pak? Teno pondati iki. Pondati. Napa saking demit pundi niku? Demite. Bolo. Heeh. Bolo. Oke. Sane kita Kang Jidul. Wilujeng tindak dumateng para senior kita, Mas Jidul CS, dalasan Mbak Lucy Brahman saha Mbak Via Anjasmara. Nggih, nderek dedonga mugi-mugi tidak lampah panjenengan nggih dipun kondur saking telatah sepung bedoho saka Ponorogo, mugi-mugi tansah pinayung Basuki Yuwono, tansah pinanggih Rahayu Wilujeng ngantos dumugi dalam suang-suang. Matur sepanuwun Rama Mas Jidul. Nggih, ugi boten katalupen katuran Wilujeng sonten kagem dulur-dulur seniman saha seniwati saking lintas komunitas, lintas organisasi, lintas paguyupan mbok bilih ing kagangan siang sonten punika nderek nyangguyung pasugatan saking Turangga Dharma Putra. Mawantu-antu saking panjenenganipun Bapak Sukarni, tetunggul Turangga Dharma Putra drasat Ibu Parning, hangaturaken takoballah minawa minkum takobal ya karim. Selamat Hari Raya Idul Fitri, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Kiwate katalupen kasengkuyung taksih sirareng Profesional Audio Sound System SJ Audio matur sembahun. Ugi kaabadikan dening rekan-rekan YouTuber mania matur sembahun sampun kersa mengabadikan. Jangan lupa kagem dulur-dulur semuanya yang nanti melihat live streaming ataupun konten-konten dari Turangga Dharma Putra, monggo dibantu subscribe, like, komen dan share. Rater sedayanipun gratis. Nggih. Berarti jenengan derek-derek nyengkuyung utawi mengembangkan seni budaya khususnya dari pagelaran seni jaranan Turangga Dharma Putra, nggih. Dari kita datang Sutrisno Budhe kagung dalam putri kasatu kinompatan kepada kita sakadang ngaturaken pasugatan salat singipun hanenggi mijilipun tari celengan kados pundi menggah selak janipun kita samarga ngaturi sugeng pinarak sugeng hamirsani Turangga Dharma Putra Putra Putra. Yeah.
Mabukan kumuruh sarani tan ono wadya ingkang katitir sadaya miranti ya sanggut kumregut kahno dekha ya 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 Yeah.
prolat yo kang samyo kenge mundur saking ranang gono sora gumuruh swarane manekrek antareksa lumaris salang tunjang ganti ganti rebut cuncung minangka ungguling yudha thank you.
ya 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 Iso. Dikeplekne awakmu. Oh, sing ngeplekne awakmu. Kuwale, wae sing ngeplekne iki. Piye to ran jaran? Lempok. Jarane lempok. Jarane mendu. Jarane ngeplekne celeng lho. Ora diwalek celenge ngeplekne jaran. Piye to iki? Heh, iki lakon opo neh ngono. Heh. Ayo nyambut gawe. Yo, sing ngombe. Celenge ngelak. Jalangi ngelak, jalangi. Berarti geladi aki kalau jaran-jaran wih ke Pak To. Iya. Oh, orang jaluk saweran Pak Rin, neng umume. Nah. Matur suwun wo. Setuna kebangetan ya, leng jaleng arek yo rene sawer yon sitok sitok no ya. Iya. Ya. Liwan kau jajaluk saweran berjonggo kayak kok. Mbok Dining. Mbok Dening, ndang, omong sing banter. Mbok Dening, kula nyuwun. Kula nyuwun. Pantes mawon. Pantes mawon. Mboten ngarani napa pantes mawon. Etungane nang mburi. Karo wong pusat. Ya karepe kaya penyanyi elektron manglo. Ngono lho, karepe pantese kan ngono bae. Ngono ae wis. Pak Jut barang iki ben tangkap ta Pak Jut. Lah. Lah iki kok bocah-bocah saya ndodrong ngene. Ya jaranan celengan rita yumate Gusti Allah ora mung penyanyi tok. Mbak Ning, Pak Karni, aku wongmu. Oke, aku wongmu, Pak Ning. ayo bolo ditanjakne mumpung sik wayahe sik sore. Sik ditatakne. Sik ditatakne dingae-dingae. Jarane iki timapan sing bener. Kuda-kudane setenan. Ya. Tung drek. Iki ana serah beres iki Trena. Kang, lek neng sing ketoke ndak kena diomongne aja koyo ngono, Kang. Pokoke lek ora ndang dinge yo ngene iki, kan ngene iki lho. Jarane nakal jarane. Deloko. Aku kaya menggah-menggah. Jaran ditek iso nengis. Heeh. Jarane nakal. Pokoke lek randang dingei. Ya wis ngene iki. Ora ketang pira-pira kok. Wis karek Pak Jet karo Mbak Ning piye ngono lho iki? Boh ra ro. Sik jajal lak. Jak kae sitok panu opo. Sitok yo. Ya ya yo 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 yo. Yo. Yo yo yo. Ya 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 ya. Jadi, Urung nyambut gawe apa dolanan jane iki lho. Ayo tipolo kaya ngono kuwi. Urung sampe le noto, sik ditoto bae. Oh iya ditoto, ditoto. Ha. Kar maksude sik karo ambekan sik. Ditoto sing mburi kono. Yo. Iya. Arep dadi. Sik empat tapi bolo. Ngombe, ngombe. Lah. Oh, ombene kopi pas susu. Arti jimukne kae. Ya. Nyamah kae. Ya kelo. Ya pangkah ra mentolo direwangi anjir-anjir mentolo. Direwangi anjir jungkir. Mbak Ning aku wongmu. Ya padha ae. Lek Kang Jut karo Mbak Ning wis pangkah ora mentolo. Pangkah oke pokoke.
Ayo wae dinajakne wae. Timbang dingene Mas Cidul lang ngrungane celeng. Wong adoh ae Mas. Wong adoh dingehi. Lah iya. Aja banter-banter wae. Aja banter-banter di rumah. Wong teko omah. Wong sik nang dalan. Heh? Ming. Uyo. Oh, ora sik jimo. Oke. La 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 la. Prayto sing ati-ati Cah Bagus. Lena Panginda mongkon sumpal dadam. Ayo maju siji boko siji. Awas. Ya. Ayo. Caritane wayang jame ing negara ngelengkati raja
Rawana Raja Rane Gawe geger nyolong sinto anoman cancut tung mandang ngalengkong lakon dadi awu geger geni jrone Wengke soleh saweran, wis soleh. Yo, alhamdulillah. Yo, alhamdulillah. Muka-muka kuleh neh ya.
Yo. Hati-hati cak bagus lima pangi damu kelakon gagak kalau mongso duh ya telah popo kaya kok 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 ya halo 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 hei awas hei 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 duh awas duh telah oh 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 yo poro alus-alus podo moro yo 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 kumpul kumpul yo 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 oh, alon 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 eh sare sare ha lo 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 sare sare iya yeah, iya yeah. Alon alon kalem kalem bolo alon po alon alon po awas po kalem po aja kasar kasar po kirisi cuma gloro no langit kediri kilat guntur pada sasabaran patang dada gunung gelut cuma glor bladose utan matu krikil muka geni abu mabur tekan ngendi-endi kalem po kalem lindu anggon gunung gelut bledos tengah wengi ngene nyamur angkasa ayo iling kang maha
Blitar Malang uga ing Kediri akeh korban lan sing padha ngusi jagat petang sinaputing badut cuma kerama kase gunung kelut Mendung peteng, oke Mbah Naruto, oke. Mendung peteng, gendingnya Mbah Naruto, mendung peteng. Mendung peteng arep udan kah lo? Tak dong tak. Serampat no peta ayok. Mbah Naruto nyuwun gending peteng, mendung peteng. Mbah Naruto. Ojo sampai udan lo Mbah Naruto. Okay. Mbah Naruto cekek tung dilang mendung peteng nggih oke dudung tak brus Sampai
rina wangi mong ngaten neng netra kembang arum probolinggo tak sirami banyu nek asmara Mbak kembang Prabu
sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku manteng ne wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dada pancen larakake arep kepiye maneh. Aku wong ra duwe aja selak batinku marang kahananku kang mas pupusan rasa tresnaku. Apa iki sak temane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lame. Wes kadung mati rasaku nimas rungokno tangisku. Beci eko elungo sangka urepku. Paribasan rangge lintan nengakoso. Kowe teko gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku. Sepurane yen gawe loro ati.
Siang bantoro ratri mong eling manise ati setiaku bisa handueni marang sang tiasulasmi rasa kangen hang linputi lintang bulan dadi saksi upayane datan hamlin jani janji sepaya mukti sepaya pati ewang ayu tresno mungkin arya tombo susah jroning batinku wong ayu antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senajan ngaru banyu segoro rasaku ra bakal sirna senajan nyawa oncat songkoroko wis tresno ra bisa dipisano thank you.
bangun dasar ayu lancar kuning ora moga latiku dadi koneng mesamu kano tak anggo tombo thank you.
siaran paguyuban kita seni campur sari turonggo Dharma Putra keparan nyuwun pamit saking pagelaran sihing Gusti mugi anjalari ayam tentrem gemalo jinawi keparan nyuwun pamit saking pagelaran Dharma Putra tetep kuncoro pungkasing giaran pakempalan kita seni campur sari jaranan turangga Dharma Putra kepareng nyuwun pamit saking pagelaran sihing Gusti mugi anjalari ayam tentrem nanggih kang pinudi mugya amamuja turangga Dharma Putra tetep kuncoro.